Orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan malas belajar, sekarang mantu rai-rai ini kan malas belajar. Iku bayangno ngalim yo kok laduni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing ngalim jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku yo puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wae iku laduni, sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu sunyi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ono wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya mangkel semane aku sekolah suwi ngawur. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Suwi. Nah kira-kira seperti itu. Nah, kalau sering ketemu ngalim-ngalim wah semane wong darani laduni gini sinau yo kangelan mesti gitu. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Dadi kowe wong sugih mendadak. Wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih. Wah iku sugih mek sugihan kowe ngene lho kira-kira dadi. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Lah kelakuanmu cek ngono, cara hubungan mbek pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah subhanahu amma yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakuluna uluwang kabiro, dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanahu wa. Ojo terusno. Subhanahu wa ta'ala, Maha Suci Allah. Nah, masuk Maha Suci dari kesalahan yang saya asumsikan, tidak harus orang lain yang salah. Kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wae wong saleh kadang ya goblok, rumangsamu wong saleh pinter kabeh, wong saleh goblok ya akeh. Kowe kabeh kan ya saleh atau zina atau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Pemene kon maca Fathul Wahhab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik, kurang penggawean menawi mabuk apa piye ra terus pokoke terus si soleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fa wallah la yaghfiru wa laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nek ngono malah apik. Kayak kowe kan biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfiru wa laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah itu sepuro, sing sujud keapiane dihapus. Nabi ini sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu disifat iso uadzib iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Lha iki pentingnya wong alim. Mulane kaya jogeman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora trima. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngaras sugih selawase diteni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dekne mlaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi, nak sifati Allah tetap yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warhamu. Pokoke sifati Allah iku bebas.
Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene Allah tetep gak terima nak sifatnya karek separuh. Ya iku Allah kan lillahi mulkus samawati wal ardh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyamakan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karep mak ngono lek kelakuanmu ngono. Soale biasanya kelakuan. Oh ya. Musuhe. Yu'adzib. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu. Kowe terus dadi pangeran yen ora ngarah belum diatur ngono. Wong Allah ya faluma. Lane wong saleh bahaya ora tau ngaji, mun ngandel kula. Wong ora tau ngaji bahaya. Mergo mesti nyifati Allah mau gue, nyifati Allah semau. Jajal. Kowe misalnya jadi wali, terus ana wong miso-misoi kowe, mesti pikiran nembe. Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicabut mergo ora sabar, goblok pisan mergo nyifati Allah mek separo. Ndak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah maksudna mereka da'a alaihim, Allah malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso mat, masih kowe kekasihku nak otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku cetak siksa cetak itu malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula. Ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing rasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ya ben ngono. Dunya dikene kowe, ilmu dikene aku, ben ngono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyekso kowe mergo tahu bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono sing ngrasa apa ayo. Kaya wong suami istri lah. Kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Terus dekne bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngwahmu. Iso wae pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin enggak seperti itu. Ayo, udah siap tora, ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap tora. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetep do beling. Asline Allah ngelingno, lha kowe dhisik iku piye? Bareng santrine beling tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah lho. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kowe. Ngono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso mukmin subhanallah, subhanallah, maha suci Allah maha. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal? Kowe misale saiki melarat dikei donga kiai jasplon terus mbok dongakno. Jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno pangeran. Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah. Jebule jare pangeran ngene. Lah kowe donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok nyuwun tok nyuwun. Njaluk suwi kok ora mbokei, njaluk maksa. Malah lara kira dicampur malah lara.
Njaluk mesti tawaduk apa? Namane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kayak dia musuh, Allah jebule nyepuro musuhmu, malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditektir utang musuhmu. Kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe duwe kanca sing mangkel lo sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, mbok njuk tulung kanca mak. Terus kowe protes mbek pangeran, ya ora iso, terserah pangeran. Kayak Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wasi, sing tahu sempat penjaga masjid jenis Salabah malah gak karu-karu. Nah iku laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihi. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem. Mergo donya ora mesti kabeh, kok ana wong alim ekstrem. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki ujug-ujug dadi politikus, sono sing menuju ujug dukun, sing ngrasa apa? Yes, ben kono pangeran sing donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wae siap, menjane la salah kaminal amri, saya urusan wae pangeran. Nek santri mbok tertib harus begini, ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran niku sapa kok gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya empong kowe ilmu manajemen. Ya tapi kan anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham iku bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno la yaghfiru wa hula. Umpama muni jancuk tak kakeane malah pangeran maklumi, kan misuh biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwe. Lho sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham sing maksud? Yang punya otoritas itu kan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Loh Allah kan ya tersinggung. Loh sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Loh, tapi kan wong nakal Gus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale ya nakal, tapi tetep sifatnya Allah loro. Iso yaghfir, iso yu'adzib. Nek ngaji ya ono walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa terserah pangeran. Gamelane wong alim mesti wali, nak wali ra mesti ngalim. Mergo wong alim paling ro sifat-sifate Allah. Ngene wong alim nak ndonga ora usah mbok amini. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti sing pangeran jenengan. Beda nak wong alim, masyaallah semua mantep. Wong alim kon mantep piye? Ngerti nak dunya wae pangeran sifate ya falu. Akhirnya nak donga ya, serapa meyakinkan ya mana. Kalau dewi nak donga gitu, pengiran tak warai, sepengko. Nanti rasa jauh donga aku, sokoy esbarno konos. Pokoknya ngaji gue sedonga, nopo ngaji gue sopo. Pokoknya tak gue hadis ngono, ono kelompok ning masjid donga, sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya cara Nabi kemana ya sampean delok ning ngene Ihya ning kitab Adab Ta'lim Fadhailut Ta'lim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasa illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam innama bu'istu mu'alliman, saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas donga, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Ini donga mbok bakas lha apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe Rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa? Supaya sakinah mawaddah. Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya ndak mahram saya, ndak ibu saya, ndak anak saya, ndak ponakan saya. Pastikan Zainab ndak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar baru minta doa.
Diterima. Iku atuh gale ngene kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Wong latihan ora gelem kok ujug-ujug dongakno. Bocah kok goblok ngono bocah. Ya kok blak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng. Moh ngene ngono kok. Sinau se lagi njuk dongakno. Terus tak contohno mau, sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat nggih. Latihan sik, nek wis iso lagi ndonga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nek ora iso iku ora kelase bakas selamat iku ngono kok ora ero bocah ora karo-karuan. Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah iso sik. Oh iso wae durung kok ndongakno. Bocah kok ora karo-karuan ya aja geman goblok ngono iku.